wedok ya Allah. Selamat malam semuanya. Bersama saya ucapkan dulu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas yang ganteng-ganteng pinter jawab. Bersama saya Adi Esho Imah. Princess Soilemah. Oke. Dan di sini matur sembahan Pak Lurah Supardiono sing pundi piyaine? Pundi, Pak? Mosok lurah kaya walang ini. Sing pundi, Bapak? Bapak lurah sing pundi? Oh, teng mriku. Oh, sing brengose kaya godhong tebu niku. Wilujeng dalu Pak Lurah matur sembah nuwun. Dalu punika badhe ngaturaken panglipur ketok mendel ta ora, Dik? Nuwun, aku iki preinan tembus ta ora? Ya, sugeng dalu warga kutku. Raim di rai. Oh iya, warga Kutuk, Kecamatan Undangan. Semoga berkah, anggenipun ngawontenaken tasyakuran sedekah bumi. Mban kok iso bebas kaya PK ngono lho, Nduk. Sus. Maksudnya PK iki pemain ketoprak, Mas. Sus, yang pakai seragam ini dari MTS mana? Heh, tulungi. Atulungi. Tuh, si anggon aku nekok mbok geret. Iya. Bapak sipol ngaji ngersake tembang napa, Bapak? Bojo galak. Iki nyuwun lagu tak curhat, Mas. Bojo galak. Oke. Walah sindene. Iki nek padha jejere jos endi, Bu? Ah, jos aku awas susuku kena di PP sampean mboten kok. Matur sembah nuwun Ibu Rahayu. Sindene prapat jamaah. Ayo suka pari suka, Mas. Gending lama saya coba lagunya dari napa, Bu? Napa, Bapak? Sambel kemangi, bocah iki mangane ketu cilik sambel ae. Nanti apa? Sapa iku Mas jenenge? Iki lho sing kok cingkir iki lho sapa jenenge? Ya yuk nyanyi. Mas wani nyanyi satu sayo. Lho ora masalah ya nduk ya. Dhuwit dienggo apa ora melok gawe. Timbangane dhuwitku ndek iki tak pocokno wong 5 rong dina ora bar. Ayo Mas wani munggah 100 kurang akeh 200. Maksudnya kue sing bayar lho, aku dia kayak golek-golek kok. Iya Mas, nyanyi meneh pokoknya lagu sing serentak. Oke. Monggo Ibu manut. Lagune napa? Iki sinden iki krungu ta ora lagu. Manut nggih. Heeh, yuk Mas. Sambil kemangi garap jaipongan, Bro. Sawas tak kei sak semen lho. Enak. Asik. Lho ndi mau sing naboi? Oh iki apa? Aku seneng sing gender lho ketoke wotak watok ae. Iya,
mulane nek mames aja sak gagange nggih. Senengane ijo ceream. Ya. Hayya 'ala so. Ngarambok elingno. Piye le, Mbok? Kok iso malah arep adani lho. Kok terno mulai ya, Mas ya. Iki mau tak takok aku. Takone piye, Mbok? Kowe ngene ku piro? Ya ndelok keadaan le, Mas ki mendem ta ora. Jenengan doyan, Pak. Eh, wong mendem iki ora dadah ngurip ngene iki. Aja meneh kok iki. Wong mendem iki bebas, penting urip. Lah tak gak listrik dikek tulis kuras WC dikamploki kok lho. Nggih, Mas Junedi selamat malam. Iki mbiyen gurune nggone Man. Karti. Gurune nggone Man ora diangkat-angkat ngalih nggone Min. Sampeyo. Ora mah. Sing ngeson sabar ya Leo. Kok kaya kerupuk kanginan mengkeret. Santai, don't worry, happy wedding no smoking ya. Iku basa apa, Mbak? Ngerti artine ta ora? Ngerti. Ora tuk foto-foto sambil udut ning pom. Mas iku ngono sah nek ngingetno aku. Kowe kudu dimot, Mbak. Age. Asamaku ora gelem piye? Asamaku apaan? Aku iki artis SCTV. Film sing judule Kisah Nyata. Sopo? Sing dadi sopo? Peran utama. Peran utama? Sopo iku? Aku sing dadi setan. Asamaku ra krungu kowe to omong-omong pek kancan takakno lili ae jare. Lah mbok pakakno lili ku aku alu mbok pakakno banas mati jret tek. Lah lili terus kena bringose tok. Apa ra keri matine suwi. Omongan siji tapi kok tak eling-eling. Nggih, Bapak. Sing kuning iki ketoke mbek aku kok cocok. Panino. Angger ngene mobat mabit. Loro lho, Mas. Sing mobat mabit kuwi apane, Mbok? Kebayaku iki lho. Alah tak kira. Apa? Apa? Santai padha wedoke kuwi adus bareng neh. Penyanyi kok ra umum. Heh, umume ra do kasakan sabun leh. Lho iki kok nganggo areng. Becaka. Sing penting seger waras ya, Nduk ya. Heeh, seger waras ya. Ayo tak warai bojoku ayo. Sok nek kowe roh setan utawa roh gendruwo aja mbok wacana Yasin mergo wis kebal. Wacana doa sebelum makan mesti ndek mblayu. Gendruwone laporan bose, "Wah, tak wedeni malah pede pangan aku." Andar, tenan, anakku roh gendruwo langsung Allahumma barik lana bledas. Gendruwone lapor bose pede pangan. ya Allah warga kene seneng aku pentas ning gone utuk kene seneng aku ndek bengi. Heeh, Mbak. Iya, aku ha iya. Aku ndek bengi pentas ning Brebes iki ndelalah yo alhamdulillah ning kono ya sukses. Ning Brebes ya Allah acara peresmian padasan kowe ra melok e. Awor. Kowe marahi ngono. Aku sing bingung lho nek sembayang aku sarongan tak kerukoan ngono.
Yundure rukoan ngisore sarungan lembok. Wong saiki nduk jaman now, gawane HP, ape atus dipoto cekrek status. Ape ning kuburan status, OTW layat status. Tuku klambi OTW pasar nyenengno bojo status. Lho apa-apa mbok gawe status dhewe lah malaikat mbok kon nulis sapa? Malaikat ape do pensiun ngono. Heran aku. Kok sinden ya ngono anggere gek barang yeah, sak ngene. Alise ndek dhuwur efek karipan. Ya Allah barokah. Yo. Lho. Wah, rokokmu apa, Pak? Pak. Sing ndi? Kowe. Iki. Ya Allah, Mas, Mas. Rokok engko srengenge. Rokok kok Surya LA lho, Los Ambles. Heeh. Pendek banget Mas ya. Ndik mau rong bayar lho. Mangkel polae ra karuan bar utang ya, Bro. Ngono kuwi engko diamuk bojone apa ora, Mbak? Ora, diamuk bojone muleh. Eh, Joko, lak beneran? Wah, Joko pangan belah ono iku. Sakmono e. Ancen musisi-musisi wis kondang kalau kok terkenal yang sudah tidak diragukan lagi kesehatannya. Oke, sing abang ya, Mas ya. Cus, yo rene ndek maju. Walah kowol wudu temleh wo. Nyedotane langsung saut. Saler langsung dadi langes kabeh. Mas Kowo ditawani ngersake apa? Cantik. Ya Allah, Mas iki. Ngerti ta ora? Ana permintaan sayang dua. Wau jamu alas. Sik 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 sik. Napa Bapak? Caping gur ampun nganggo ngeten apa? Pak. Pak ampun aku ngeten kula gak biasa kok, Pak. Pak enten kembarane kok sitok neh, Pak. Engko ucul kabeh lho, Sai. Aku wis di SMS bojoku. Piye? Nek ngantek ana wong nyawer 100 kon jungkir walik. Hah? Engko nek ngantek ana sing ngimboi meneh aku kon golok komen. Ana sing ngimboi neh aku kon muncep nganti esuk. Monggo Pak diimboi pindang muncep. Matur suwun Bapak nggih. Eh sebelahe nek ketoke prengat-prengut kaya getun ngono lho. Getun maksudnya urung ngimboi, monggo Pak. Oke. Sembah nuwun Bapak nggih mboten maksa dene panjenengan apa menika ajeng ngimboi wong kabeh niku. Menungso iku wenang nopo ora wenang duwe. Lah nek jenengan apa menika rezeki kepen ditikelke 100, ngeten iki ditikelke 100. Nah, oke. Sapa sing cilik iki sapa? Oh, Kukut. Ya Allah, Kukut, Kukut. Mulane nek kure aja nang pojokan katuk kesapon lho. Ya Mas, caping gunung kagem bapake lan sedaya ben padha adem iup ya nduk ya. Caping gunung ya dibawani ya, maju. Bawa, ayo. Aku gak kelino bawa. Mas, tak kok tak warai. Wis ah. Lho, celupno banyu ra ketara, Mas. Panggur mbak celana lep kok jablas medun menengai perawan nah panggur mbak celana lep gang sedulok terus plekutuk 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 plek nah itu rondo Mas sudah jangan bertengkar nanti foto gantian sama saya capek gunung munggahnya cantik ya Mas ya sabar